Aku melu sapa? Aku melu sapa? Anak pitu ngelumpuki meneng kabeh. Aku melu sapa? Ana sing ngomong situk ya gregetno. Melu sapa-sapa ya kenek, Mak. Melu sapa-sapa kenek anakmu akeh tek bingung. Taman melu sapa-sapa ya kenek wong kabeh-kabeh anak. Sing penting aja melu aku. Ndahne senenge Bu, wong tua nang digawe royokan anak, digawe rebutan anak. Kabeh-kabeh pengen ngeramut. Duwe anak 5 no nang rebutan pengen ngeramut wong tuane. Melu aku ae Bu, melu aku ae Bu. Sijine yang ngono, melu aku ae Bu, enakan melu aku. Sijine melu aku Bu, omahku cedhak ambek masjid, engko sampean iso salat jamaah terus ndok masjid. Tak terno aku yo melu jamaah lek mbek sampean. Melu aku ae Bu ya. Sijine, enggak Bu, melu aku Bu, omahku ombo Bu, omahku gede, ana kamar mandine ndok jero. Melu aku ya Bu ya. Gak iso.